Jam berapa Pak? Jam setengah tiga nih. Setengah tiga ini bapakku lagi masak lele, arep di kuah. Iki mas sebenarnya pengennya rondo, tapi Pak tatake lagi nih omah lor. Terus iki lagi goreng lele. Ket ora mateng-mateng, gase mergo embun ya pokok lagi banter. Iki sebagian wis mateng, mari ngono iki bumbune sing arepe dingge masak kuah ya. Terus iki dingge apa campurane. Terus kambile abit iki mau isih njipuk ning omahe Bu Ros ya. Iki aku bingung apa mau kenal kok waduh mendak karuan ning kene men. Ini udah nisik. Garenya apa Pak? Tidak ngulek Pak. Tidak ngulek bumbu. Bisa ini karo apa sih? Kok bubuk? Nono nih sosis. Kesukaan yang goreng. Goreng. Harus mentol. Apa nih? Iki. Ini sosis apa tuh yang benar dong? Jangan kemana dia? Apa Pak? Kunyit. Uduk kuwi bumbu Kentucky. Mahesta yo rong tangi waya wis sahur iki wis dimasak ning Mbok Pin, tapi kok nganu sosis rada arus ya apa ya. Apa ya itu sosis yang iki? Apa itu sosis? Nyapa? Nyapa Gus? Susu nyoba. Ikan Ya iya no mas ngisar ora lancip kok kleru kuwi kuwalek wi Gus. kualik Pak Lan. Ngapa dah sumbak? Lah iso bantok niku. Budi to? Niku. Mau bata, Pak? Nih. Ya. Orang atas ya fit gitu iki. Sudah. Hati lho. Ini salah dia monyet ya. Krono nek ora ndak selumbat sekarang. Iki mas sarungan ta yang? Susu mbek suwal rapemu mbek suwal nanti. Ini kira semalam nih. Waran. Lho ngono lho fit. Carane Ngono ra monyo sok. Ya balan ya. Di sebelah Kan duwe krok lah. Heh? Krok. ini kena. Paruh sawut ora apa kata. Balan. Ngantuk. Iya mah. Ngantuk. Wis mari mau ngantuk.
Sapa mau sing gugah? Kalau penyat. Moro ngene sampean? Ah, Muni piye? betul suaranya uduk tata. Lah iya lek gugah muni piye? Lan, lan. Ya aku mau. Ayo. Terus Jam loro punjul lah, jam loro punjul lah budal paling kowe jam 4 ta. lah urung masak ya tibakno. Lah iya. Sapa mas? Heh? Iki ra mau bukahan. Gah rawane ngalap ganti aku ya rawani ya wis lho wong nang kene. Peh ngono ra ngatasi ya videoan. Rondo rame ra Pak? Hah? Rondo ra. Lah tata krenekno lek rondo piye? Los Pak Lan. Masalah yo. Nek tata kelas to? Nanti wong. Cetet deh. Mau cetet deh. Mbah. Piye Pak Lan? Sama Siti kestrowong. Langsung dia deh. Paling jaluk iki yo. Halo Ti. Tak tekoni Iki ra Ti. tak tekoni nyapa tatang kesetrum. Iki lek goreng lelene durung mari. Kurang titik Pak to? Heeh. Terus iki tunggale semari piro iki. Iki aku masakne Mahesta pakai sop. Pokoknya mendino sop wis wortel dan wortel. Waleh apa enggak sih bocahe sebenarnya waleh yo engko lek pas buka gandi. Engko lek buka wortel bengine apa ngono. Pokoke kudu enek sayure. Ikan dulu. Apa to? Iki mesti heboh wedok sitok iki. Wis ya mene azan iki lho. Heh? Mosok renek? Heh? Iki calon bojone Pak Pailan. Iki sing ambruk rene calone Pak Pailan. Pak Lan iki calon bojone sampean. Sulit. Iki wis ngambruk calon bojone sampean. Wis nang kene oleh ning kene. Ini Pak Lan wis oleh 3 minggu iki. Iki anu anake Mbak Ayu ni bapakku. Mbak Ayu, Pak. Anake Mbak Ayu ni bapakku. Iki kok suwimen durung mateng-mateng iki. Apa sok iki? Ini dari enggak dong? Iki bapakku bagian masak toh. Sing baturi anake lanang loro. Nah, iki. Saya le. Ditengkas. Aja tukaran. Lah karo sapa ra? Karo sapa? Ditekoni kok. Rene mlaku dhewe tekan omahmu kono. Piye kabare? Penak apa ora? Penak apa enggak kabare? Enggak. Mumet kabare. Heeh. Persiapan, Dok. Sambil Meresi kambil. Wis siap? ya. Yuk, banyune katae dikit-dikit dulu, Nak. Anak gadut, nak gadut. Diremit-remet. Bayangno wajahe sapa ya? Sing mbok wegeli sapa wis? Bagus. Wajah bagus, mbok ulet-ulet. Terus mari ngono diperes. Dikaplok-plok. Belum mateng toh Pak toh dari tadi Pak toh. Wes, mari ngono dimasak kuah.
Ayo siapkan kue Pak Abid. Wujud perasa. Goreng. Iki buat Mahesta. Terus mari ngono iki bumbune sing tinggi masak lele. Mlempem ora? Aman delok rasane sik. Lali nutup biasane cah-cah Pak Lan. Mlempem apa enggak? Enggak ayam? Lah iya ulet ayam. Lali nutup ngono kuwi cah-cah biasane Pak Lan. Iki masak apa nih Pak Toh? Sempol ini. Sempol. Iki marotuane semasak, mantune sing nunggoni. Tapi enggak, Pak. Apa dipindah Pak? Lah, enggak enak telur ya lah goreng sempol. Enggak. Loh. Enak telur lho ning lho. Pak. Mosok entek to? Bu, garing lama tuh. Kok aku kok dibalas? Enak lek tumbas kono Mbak Nika pengenane ora enak sing gorengi kok. Nduk enggak eruh paling. Loh, nyapa? Iya ta, Bit? Kali. Abit iki ngawut tok kuwi wis diperesi kok. Wis sing kenthel kok. Kok sing gebane nggih kuwi. Dene berani. Pun. Semblongannya Dok. Bebek Lah nek minyake kok nyemplongne boleh Pak minyake? Weh. Nah, ndak minyak ndak. Apa nih? Ini dah. Kok minyak heeh. Ih, serangan lho. Iya iya. Lho, piye to? Ojo wedi. Hati-hati dah. Kayak Bu Awang kendel ngono kae lho. Kondel Pak Bu apa? Oh, ndel pal. Ya Dok, berani di tengah Dok. Gebrane ditingkas gebran. Tak apa? Banyu ya Pak, banyu ya Pak, banyu ya Pak. Kental lho. Ya aja sing kental. Banyu weh. Iki arep pengen gebrah iki. Tak sini. Wah kan. Masane cemplang lho. Bisa cemplang to. Masakane marotuamu kok. Nek cemplung tak kawajan. Sip. Apa nah iki sing dimasukkan Pak to? Masukkan dia ini nih. Kemangi. Emang ini enggak pakai. Pakai roiko. Pak, Mas yo, Pak. Bisa. Ya. Enggak. Roikonya banyak apa dikit? Ya. Itu rasa. Pasti ini. Dipateni yo. Ini mateng apa durung? Apa? Ini Wah, duwe kunyit. Wis titik apa? Wah, ben warnanya kuning. betul. Ada aroma-aroma Ini endong. sedap ya. Enggak tahu endongnya. Bisa nyimak manuk gitu. Apa nih? Tambul apa? Wes. Rasa dibahas. Wes, Pak Lan tak. Toman. Aja sok rasan-rasan. Palan. Satu mau Bu. Mantap. Hmm? Satu. Sadem gugahan Mas Mahes. Turu tangine. Ya wis mantap. Sarungkat. Wis ki dicemplungne. Kapan mau? Gelem banget enggak? Air putih Mas Mahes. Air putihnya ndek kamar enak enggak? Kok sama ngisi ambek galon iki. Enggak enak anu kemangi ya, Pak? Jane ngene Mbak Jul enek lho omahe. Tak terne. Iki bukaan kok ngarepno. Pundi sapa? Di mana? Kok iso kuntilanak? Iya, Pak. Ya. Iki arep golek apa jenenge, Pak? Mangi. Kemangi sik. Golek kemangi ngene Mbak Jul iki. Kaya mau. Heeh. Bremek titik atau masuk nek oke. Kita nggoku ya mene wis bangun apa durung iki. Mbak Jul. Nyuwun kemangi. Ya nduk golek Iki lho Pak, lari iki lho Pak. Nah. Sip.
Mantap ini. Nek nanduri piye to kemangi iki? Ya kembangnya iki sebat. Ya iki lho nek kembange tuwek-tuwek. Piro? Oke, holiday. Bu Marmi ya wis budal nek pasar. Tonggoku ki do sibuk wong. Jam 2 mangkat. Jam 2 wis mangkat. Rumah mburi kono repot gadung. Wis mandesa ini iki. Iya Pak. Temen Urung diumbah no. Ya ada. Toh mantap Pak Toh, selam bedah Pak Toh. Ya wis sarang tangan. Alah. Cepet. Nah, Mantap. Mas ada dingi kan. enggak, Mahes enggak mau lele. Dek trauma mangan lele. Nyapa penari. Keleleken. Lah iki lah rambok baturi lho, Nduk. Oke, mantap. Mantap. Masakane Pak To iki. Ayo le, sahur sing nanti enggak kuat lho puasane. Cek sekolah mergakno, engko ning sekolah lemes engko. Ojo jak rondo ndak sekolah kok. So. Mantap. Wis ya. Iya. Iki ya wis mateng, jangane lele kuah kuning. Terus iki nasi ke piringe, sempol, terus kae lawe lanangane. Terus iki Pak, iki Mahesta sahur le. Oke, sahur kantuk, enggak apa-apa dipeksa engko daripada neng sekolahan lemes. Wah. Udute enak tenan rek. Kopi. Maem Pak ket mau ira barbar. Lah mlemem sampean maem kok wae kon goreng neneh ngono. Alhamdulillah wis siap sahur. Sahur. Aku sahur di Pak kan. Iki kuahe. Ini kuahe mantap. Terus lelene ambil satu aja yang kecil karena maamku mek dikit. Endi sing cilik, Pak? Halo Kak. Raca. Raca gede-gede kok ya. Mantap. Met ditolong gitu. Ala sak ngono lek neh ngono. Bismillahirrahmanirrahim. Iki mencoba kuah dhisik. Suger. Masakane Pak To pancen jos. Tapi anake kok mboten wonten sing nurun to Pak To. Dase Ranita tinggalan dase. Ngapa lari teh? Dase bari siti ya dase. Oh, Tenangane Siti jate. Masak kan? Ora madang to, Sit. Udah. Poso neh Sit. Poso neh memang ora poso. Selak bar. Bisa ning wae lho. Mau jual harus nih omah enak dengan poso. Dia jalan no. Dia jalan poso nih. Kuat-kuat. Sembarang penyati. Apa ya lan ya? Cuma sambel kan. Pak Palan, wah mokel berapa kali Pak Lan? Wah mokel berapa kali? Nutuk lek Pak. Selak, ngombe nih. Tolong iki lah iki. Pelan to lek. Pak, etane sama no Pak Mi. Iki ning mi ya. Wedo sangat. Sekeco sangat. Iki masakane Pak To Pak Lan. Manget-manget, oh enak tenan nih Pak Lan. Pinter masake.
Li, Masaknya enak tenan. Ada hasilnya tambahan. Enggak. Pas sedep. Ngarani. Engko Pak Kadit terono. Lek lele wani ra ya mangan wong tuwek. Yang nari nonton. Aja mesakne. Mending lompong. Kok iso lompong lho. Iya Pak. Aku ini benar sebenarnya. sak ngene ya. Kayak sempole Pak Lan. Sak sirahe ra ndok. Enggak. Oh, oke. Di ibu nganu. Sekarang sendiri. Ada Mantap Pak Lan. Mantul ya. Mantul ya. Nemen. Nemen iki lho. Mantap betul. Mantap betul. oh, kerupuk emang anu. Enggak melempem. Iki lho kerupuke Pak Lan sing gak mlempem. Cepet iki dimamlek sing mau mlempem. Ora gelem nutupi neh aduh nek bar maem. Ini rawan. Jane lek ditutupi ya panggah renyah. Belajar posone titi. Sono iki. Tenan bismillah. Lah ya keluargane kurang sitok. Apa? Tatak karene. Solo kayak. Lembur ya nih. Ora. Gawe dedek. Ini lembur di Pak Lan. Ke jalan di Pak Lan. Anu nyepui. Kok iso nyepui lho. Nyepui iki piye maksudnya? Mbakne Nambah-nambahi anu. jalan. Tunggu kali.